Putaning lagu tumuju dhateng Gusti Yakan amarga dumati manunggaling mula Gusti krenteke ati bakal dumati mukti ingsun tanpa piyanti suwet biar ingsun madu sarine perwito maneka warna prada mangun praja sampurna sengkala tidha moksa kala bendu nyata sirna ya sing rasa nardika mugia den sadya pusaka kalimasada nyekti dadi mustika serajuning jiwa raga bejo mulya mustika digdaya laksana biar mancing sigro apa sepuputo lan kena iso penulung gagah bunga sumringah dadak iku wayah satrio toto subodo Papor Leona es batu ke anak Papor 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 Wiratama Kartono es batu Papor es batu Papor Taman Wahyu Kalimasada Kidung Wayu Kala Sebu kalau es batu Papor Kidung Wayu Kala Sebu mamuji kang memuji manuwun ingsun kanthi suwita linuhung segara gondo arum surup duwa kumelon tinolah yan ingsun angipun sabda kang luhur titahing sang hyang agung rembesing tresna tandha luwih netra rasa rasaning ati kadya tirta kang suci yeplah kang tumepak ora kang bendala kang kaping telu kang patek bunga kang kabajikan ndakena kang wirujingan awal kang bumi akhir awet kang pepes lemes ndakena Surya Wangsa Mabjan kang kadigdayan kang
nuwun marang Gusti kang arep jagat. Sedya kang aran Sri Laras Budaya. Kanthi lumantar sedulur nom ya sedulur tuwa. Kang sakiwa tengenipun sedherek kadang kula grandong tumuju kang reksa kang duwadi tondo luwih netra rasa rasaning ati kadya tirta kang suci kawistara japa matra kondang dadi pepadang palinanging sang hyang Nawa Dewa Jawata tali santika bawana prasidha sedya para Asmaralaya Sri Nalendra Karasega ya Sri Nalendra Sri Laras Budaya Winisuda ing Gegana Datan Gijeh Sewu Warsa. Tunggal guru ojo gagu orang kawan sana orang angkat digaya sedaya kabeh kang Gusti kang arep jagat kang pepareng sedaya iki Kang Netro tuju kang suci kang keyakinan siji kang wancet Yes.
fokus ke depan, fokus apa yang kau lihat dan tujuanmu. Fokus, fokus, konsentrasi, angkat pelan-pelan, fokus, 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 lontarkan. Siapa yang mau mencoba? Siapa yang mau mencoba seperti ini? Monggo tak persilakan. Monggo Pak D. Wah! Wih! Wah! Oi! Wah! Satu kali lagi. Setelah ini kami minta tepuk tangannya yang meriah ya. Oke. Yuk kita aturkan satu kali biar tepuk tangan meriah. Satu kali. Wah, tepuk tangan. Ayo masukin. Bila yang tahu antara ini, tolong jangan saling mengganggu. Bismillahirrahmanirrahim. Tangan di atas, pusatkan pikiranmu. Pusatkan pikiranmu. Cak Hendy, tolong konsentrasi, fokus, fokus, jangan kemana-mana. Bismillahirrahmanirrahim. Kita lihat bersama-sama. Ini bukanlah rekayasa. Kalau ingin mencoba, silakan. Oke. Hai, wah, hai, wah, lagi, hai, wah, lagi, satu lagi, yang tepuk tangannya mana? Siapa yang ingin mencoba? Siapa yang ingin mencoba? Kalau ini alah, ini trik, alah ini begini. Monggo mencoba. Penonton mau ingin mencoba? Silakan. Tak persilakan. Monggo. Ibu mau mencoba? Kok genting aku? Pak Joko ingin mencoba Pak? Oke. Ayo, kalau tidak ada yang mau mencoba, saya lanjutkan permainan ini karena waktunya sangat mepet sekali. Ayo Pak, aku tak jelasin dulu Pak. Tak jajal meteluk tak. Ayo Pak. Kayak boleh Pak. Kantongnya menyang keprok. Awas. Awas, kantongnya menyang ya, tolong ya. Awas. Pas dong, kurang pas. Pas dong. Pas,
dan kita duduk lagi dengan 1, 2, 3, wah! Fokus, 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 fokus lagi, fokus lagi, fokus lagi. Tepuk tangan. Oke, taruh di situ. Kita lanjutkan permainan lagi. Masih ada permainan lagi. Dipersiapkan Pak Bokir. Saya tak ambil ancang-ancang dan ambil apa